Sambutan angka tiga dipun aturaken saking panjenenganipun Sayyidina wa murabbirohina Romo Ki Haji Hamim Suyuti minangka pengasuh pondok pesantren Darfalah wekdal saha panggenan kala sumangkaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'd. Para alim, para bapak kiai, linangkung panjenenganipun Simbah Kiai Haji Zuhrul Anam saking Leler Banyumas pengasuh pondok pesantren At-Tauji sinaosa wonten tengah-tengah menika dereng rawuh, tapi insya Allah yakin rawuh kranten sampun wonten perjalanan. Bahkan beliau ngendika insya Allah aku karo ibuni alias kalian ibunyai niki insya Allah terus panjenengan mantep mawon. Panjenenganipun akhinal karim Bapak Kiai Nasihun jane pinarak mlebet rumiyin wonten Pak Camat niku. Akhinal karim panjenenganipun Bapak Kiai Muwafiq saking Kendal niki rumiyin kanca kula wonten pesantren Tegarjo ning piyambakipun lulus kula lolos dipito saha ibunyai dalah para bapak perangkat desa utaminipun Bapak Lurah, Bapak Wakil Bupati ingin menika Bapak Camat Pring Surat niku ngendikane nggih namung pejabat sementara mergo resminipun panjenenganipun sebagai Kesra Kap Temanggung krana saking cedhake karo rakyat sehingga pangkate dobel yo ngasto kau kekesra tambah dadi LT no Camat Pring Surat niku panjenenganipun. Lan dateng panjenengan Bapak Lurah perangkat desa RT lan RW nipun sedoyo wali murid wali santri saya sing masih aktif di dalam pesantren lan wonten kalane sing wis ora pati aktif bahasane namung sekolah kemawon niki wonten para rawuh ya kita sebetulnya memang menginginkan nyantri cuman niki ana sing kaya ngoten niku kadang-kadang lek kaya ngoten wis kelas 3 kan serba sulit mau ribono wis kelas 3 akhire nggih pun kita sabar mawon tapi kita mengharap untuk masih melanjutkan pesantren karo sekolah bahasane saniki mondok karo ngaji karo sekolah mboten ming sekolah tok lan ora ming mondok ning ora ngaji niku dia mondok karo ngaji karo sekolah mondoke rumiyin sekolahe keri ora bali mboten sekolah karo mondok ning mondok karo ngaji karo sekolah
lan dateng masyarakat Dusun Budian sing selama ini sangat membantu, sangat direpoti oleh santri-santri ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken, sedaya para tamu undangan, saya wali murid, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh-tokoh ingkang panjenengan asto, sedaya ingkang kawula mulyakaken lan kawula hormati, ingkang sepindah ngonjakan puja budi syukur dateng ayunan dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Dalu menika khaflah tasakur lil ikhtitam yang ke pinten niku ke-32. Alhamdulillah bi'aunillah waget kaleksanan kanthi pembantu panjenengan-panjenengan sedaya wis nyurahke bondo tenaga jiwa pun ora hitungan demi terleksananipun khaflah tasakul ihtitam. Kamila monggo sareng-sareng muji syukur dhateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi kawula iringi mai maos hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat jo salam mugiyo katepakan dateng panutan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang tansah kula ajeng-ajeng sawatipun langkung-langkung binjang wonten dinten yaumil qiyamah utawa yaumil qiyamah ingkang panjenenganipun minangka dados imamah panutan kula panjenengan fid dunya ilal akhirah, termasuk panutanipun panjenenganipun ngendikane sahrufat lu sakbana ngala sa'ir suhur kafadli ngala sa'iril ambiya. Ini kanjen Nabi ngendikane jadi sasi sakban ini nek dibanding karo sasi-sasi liyane iki ibarate kaya utamane kanjen Nabi ngungkuli para nabi-nabi kabeh. Ya ampun pancen bisa ngira-ira diutamane wulan Saban dibanding karo sasi liyane Saban, mulut dodo mulut Jumadil Awal, Jumadil Akhir dan yang lain-lain yang lain niki ibarate kaya utamane kanjeng Nabi ngungkuli para nabi-nabi kabeh. Kula Saban alhamdulillah wau saking kakang kula Haji Dai Munif paring sekedar tentang fadilah utawi kautaman bulan Saban. Lawon dene fadlu Ramadana ngalafat ngala ngala sairi suhur kafadli ngala ibadih. Nek kapan sasi Ramadan dibanding karo sasi-sasi liyane iki ibarate tuladane kaya utamane Allah ngungkuli pira-pira kaulane. Lho niki pancen ya wis luweh malih pun niku. Mila alhamdulillah wulan Saban niki kula panjenengan bisa sareng-sareng ngaos kalian panjenenganipun simbah Kyai Zuhrul Anam. Mugi-mugi manggih kula panjenengan hasil ilmu sing manfaat lan ngelmu sing berkah, ngelmu sing bisa nambahi cedhak, nambahi pituduh, nambahi iman lan takwa dhateng ayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula mirengaken niki khaflah tasakul ititam putra panjenengan yono sing wis ngerampungi kitabe, kaya ono sing rampung kitab Fathul Qorib, ono sing rampung kitab Bulughul Maram, ono sing rampung kitab Safinah, ono sing rampung Amsilati wau sing dipun tayangaken wonten panjenengan
lan wonten sing minggir separuh, artine belum tuntas sampai selesai tapi baru separuh. Milo monggo niki mangke panjenengan sing urung rampung, rumung rampung niki nek bisa dirampungke aja nganti le ngaji ora rampung. Mergo kitab niku, satu kitab niku menyangkut aspek segala kehidupan kula panjenengan. Nek kitab fikih mesti dikawiti bab thaharah terus dipungkasi babul ngiti. Ini pasti. Ati kitab-kitab Fathul Qorib niki, Fathul Muin niki, sing pertama kali mesti dikawiti nganggo babut thaharah. Mane bab sesuci. Sesuci niki ya nyangkut adus, nyangkut ngumbah najis, nyangkut tayamum, nyangkut wundu, nyangkut peper, nyangkut siwak, wis pun macam-macam. Niki thaharah. Mangke di fasal-fasal-fasal ampun niki kaitane bab thaharah. Sing nomor terakhir mesti babul ngitki, mane ngitki niki merdika. Karepe niku cara bahasane musonep musarif niku sing awal dikawiti nganggo sesuci, engko sing akhir dibungkasi nganggo babul ngitki. Ini karepe ngitki niki merdika. Merdika ni mane bebas, dilepas saka siksane neraka, saka ngazabin neraka lan saka fitnah neraka. Allahumma. Lho niki para rawuh. Niki sing dikaji putra putri panjenengan. Ngono, mula nek kapan hurung rampung nggih bahaya sekali. Gitu. Misale gek ngrembug babu nikah. Gek tekan bab nikah tok mengerti enake jebul ana resikune bab nikah mesti wonten bab tolak. Pasti niku perawuh. Dadi ana plus dan minnyane pasti. Nek plus tok tanpa min nggih. Min tanpa plus gitu. Dadi mesti ana. Mila monggo kula dongaaken sareng-sareng putra panjenengan niki le ngaji dikhatamke rampung ngantek seko babul thaharah ngantek babul ngitli ni rampung kabeh insyaallah plus dan minnya di dalamnya sudah tercover sedoyo. Cara bahasane wis ana apike, ana eleke, ana plus minus wis katut kabeh. Kula jenengan ming tinggal ngangen-angen endi apike, endi eleke, endi manfaate, endi mandrote ning pasti. Hadirin rahimakumullah. Terutama lari-lari sing putra panjenengan wis rampung pendidikan formale, ana sing wis rampung MA-ne, wis ana sing rampung MTAC, monggo kula sangat mendorong supaya dipun terasaken le mondok le nyantri niku dipun terasaken. Aja ming mergo mondok karo sekolah niki gambarane bener karo pin, bener karo pin pinter, bener karo pinter niku penting bro rawuh. Bener ora pinter ya jaman sakniki ya. Masya Allah ya, masuk putra putra lula lulu ini. Penjengan kan ya ora mentolo to. Ning sana kini nek pinter tok tanpa bener naudhu billah. Pintere malah menyesatkan, ora malah mengangkat, tapi kosok balen. Kula wingi nembe haflah tasakur wonten Pondok Pesantren Sarang Ranten nyun pandungo putra kula sing nomor 3 niki rampung. Niki dipun paringi mauidzah hasanah kalian panjenenganipun Simbah Kyai Haji Miftahul Ahyar. Miftahul Ahyar niki sanemangke dados PBNU nggih pusat bagian Suriah.
Bejane pun juga banyak banyak ilmiah yang disampaikan. Zaman sahabat ini ngendikane iman dhisik, Al-Qur'an keri. Ngono sahabat-sahabat niku. Dadi mane bener dhisik, jur pinter. Nek sing Al-Qur'an rumin jur iman keri, ki ngendikane mayoritas dadi muslim sing neko sing radikalis ibarate. Padahal muslim radikalis niku wah juga ada bahaya. Panjenenganipun matur wonten setunggalipun hadis. Hadisipun nek ben klentu salasun muhlikat. Perkara telu niki arep dadiake rusak total. Perkara telu niku. Perkara telu niki nek sing anggon kula panjenengan niki sifat-sifat telu niku arep ndadosaken kerusakan. Napa perkara telu? Siji hawan mutaba. Siji suhun mutok. Suhun mutok ini mani medit kumet sing diturut. Wonu kan ana blobo, ana medit. Blobo sifat sing apik, medit sifat sing elek. Mantos Al-Qur'an ngendikane a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa may yuqa suha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Nek kapan wong iki kok direksa saka sifat kumete, mane mediti direksa berarti ora iso medit dadi sahi, mane wong sing blobo iku insyaallah bakal merkoleh kabejan fit dunia wal akhirah. Allahumma niki nek kapan direksa saka sifat suhun. Suhun niki mane umat medit, bakhil, umat pelit. Niku nek direksa niku ngendikane faulaika humul muflihun. Sing nomor lorone inggih menika wahawan muttaba. Hawan mutabak ini mana hawa nafsu sing diturut. Hawa nafsu ora pernah dipekak, ora dikendaleni, tapi panggah dituruti. Niku hawan mutabak. Niku juga bahaya sekali. Sing paling ngeri terakhir ngendikane i'jabul mar'i binafsih. Niku telu niku bahaya ora. Ijabul mar'i binafsi niku gumun karo awake dhewe merasa lebih baik wong liya elek. Naudzubillah. Niku ijabul amri, dhewe pinter, terus rumangsa pinter, yang lain goblok kabeh. Naudzubillah. Niku jenengane ijabul mar'i binafsi. Nah, di dalam ijabul mar'i binafsi niki wonten hikayah. Wonten cerita sedhi. Niki kalih ngendhani Mbah Zulana mangke niki. Insyaallah niki insyaallah cepat. Niki ngendikane ana jaman sahabat Kanjeng Nabi niku nate di ngendikani. Kanjeng Rasul niki wonten pemuda. Pemuda niku wah mbon hebat sekali. Pasane jos ora tau ora poso bengi salate jos salate jos ngantek bathuke iki ana cape ngendikane prisa nggih capi yo bunder ngantek benjut kuwi lho yo kan bathuke ngantek ana cape saking akeing salat ndalu sing niku awan ge poso wis ora mekakat. Niku Kanjeng Nabi dingendikane dening sahabat anal. Ngertos Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi la arif. Aku urung ngerti. Pun mateneh ngendikane ngerti. Lah suatu wekdal Kanjeng Rasul kalian sahabat wonten masjid.
Dumadaan tiang nem kalau wau teko teko nang tengah-tengah niku rawuh tengin majlis niku terus gak iseh teles sirai mergo nembe wudu rambine ngempon teles kabeh kena lho niku Kanjeng Rasul niku piantune Kanjeng Nabi dudoi niki lho Kanjeng Nabi piantune terus niku Kanjeng Nabi ngendikane malah nyun sewun niku ngendikane kon mateni insyaallah niku iki masalah mergo napa niku piambake ngendikane rumangsa paling bener batire budu kabeh ngibadah sing paling top-topan ya aku iki ibarate seperti itu. Lah krana sombongnya lan krana ijabul mar'i binafsih niku ngendikanipun kaya ngoten niku. Akhire wonten sahabat sing arep tumandang mejahi dumadan Abu Bakar badhe tumandang kebetulan piyambake kaya salat. Abu Bakar mboten pantun mergo Kanjeng Nabi ngendikane nek ana salat aja diganggu. Pun Sayyidina Ali tumandang sami mboten. Lah bar tekan Sayyidina Ali piyambake badhe tumandang jebul wonge wis metu. Wis golek mboten wonten dilacak. Terus Kanjeng Nabi ngendikane umpamane wong nom mau kok kelakon dipateni mongko dunya ora bakal terjadi ikhtilafan katsir yaiku persulean sing macem-macem kuwi umpamane niku misalkan mlo njur dunya niku bisa terjadi ikhtilafan katsir persulean sing macem-macem mila monggo kula panjenengan samangke nggih ittabiul ulama fa innahum warasatul anbiya fa innal anbiya la yuwarasu dinar wala dirham wis kowe manut para ulama sing ulama usholihin ulama sing kuno sing sholih sing insyaallah ngelmune sampun dijamin kebenarannya dan dijamin terdekatnya kepada Allah dan dijamin tentang amalnya niki mila monggo kula panjenengan samangke sing gencar nggih nderekaken para alim ulama para-para bapak kiai-kiai sing sholihin sing salafus sholihin insyaallah sing mboten sing lepas mboten-mboten badhe nasaraken dhateng kula panjenengan insyaallah bisa nyilujengaken kula panjenengan wiwit donya ngantos dumugining akhirat Allahumma amin. Kula kinten niki mawon kula nyamun nderekaken panjun pandonga mugi-mugi pondok niki pun dongaaken siji ya dongaake pondok sing manfaat berkah lestari ngrembaka kan ngoten bocahe nggih manfaat berkah dadi lare sing sholih lan sholihah Allahumma amin niku penting sekali kuwi dipundhungaken mergo-mergo paringe kekuatan lahir lan batin sareng-sareng kalian putra panjenengan mugo-mugo putra panjenengan do kerasan warasan hasil ngilmu sing manfaat sing berkah bener ning yo pinter ngoten yo bener yo pinter niku karep kula ngoten niku nggih monggo pun doaken bareng-bareng salat jamaah bar marib yo isih do mujadah maca Al-Qur'an aurat-aurat garjo insyaallah ora ketung ming pirang persene masih saya lestarikan ngantek tekan wedal mujadah niku mangke nutupi nek kapan wis maca Quran bareng-bareng teng makom. Jadi senajan to prai, senajan to ribut mujadah bar marib mulai Sawal nggih ngantos dumugi Saban. Saban mawon nek kapan wis dipungkasi bareng-bareng maca Quran wonten makom. Nek durung nggih dereng senajan to kaya ngopo pun niki niki mangke badhe Ramadan putra panjenengan mangke wonten kitab-kitab selama Ramadan mbok monggo panjenengan nai putra panjenengan mangke mungkin nyuwun kitab nyuwun arta
paringana lan dipun paringi jer niku insyaallah mangke Ramadan juga banyak kitab-kitab sing dipun kaji selama Ramadan ning kudu traweh, kudu jamaah, kudu tadarus Al-Qur'an lan kudu yo ngaji kala wau. Sekolahe saya utuh mergo mangke niki sekolahe sampai kurang 5 hari menen-menen klentu qabla langit ba'da langit seminggu mangke njur UKK ujian kenaikan kelas. Iki mulo putra panjenengan monggo pun dungaken kabeh wong tuwa kudu temenanan estu wong tuane kan kudu ya sembur tutur wurne kan kudu sedaya pun. Nah ora dungake panjenengan dungane wong tuwa nang anakne kaya dungane Kanjeng Nabi nang umate. Insyaallah akeh mandine. Dadi wong tuwa ndungake anak iku kaya Kanjeng Nabi ndungake umate. Malah ngendikane dungane wong telu niki mandi. Siji dungane wong tuwa nang anak, loro dungane wong sing musafir, telu dungane wong sing dianiaya. Mila monggo panjenengan dungake setemnanan dadi lare sing sholih lan sholihah, manfaat berkah duwe ilmu bekti karo wong tuwa, gitu. Bekti karo wong tuwa, bekti karo Allah Subhanahu wa taala lan yo dadi lare sholih kula wau. Kula kinten mboten matur ingkang kathah jertase wonten panjenenganipun Bapak Camat. Ini badhe matur wonten panjenengan minangka saking ya saking pejabat mula saking kula sampun kathah ingkang kawontenaken sedaya panjenenganipun pandonga ingkang selalu kula ajeng-ajeng lan monggo panjenengan nggih putra panjenengan nek bisa ditahan ya dirampungke ngoten menawa aja nganti ora rampung kitabi ngantos rampung ben wau kula matur kula kinten sedaya kelepatan nyun agemanun akhiron walillahi lidayah wal inayah wallahul muwaffiq bil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.